Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame sampun kula dawakne, tapi tasik kathah sing mboten jawab. Kula baleni salame sepindah malih nggih. Tanpa mengurangi rasa hormat takdim kula, saya tertibkan dulu biar tidak kemeriyek. Ingkang sadean, tanpa mengurangi rasa hormat takdim kula kepada para pencari nafkah, jenengan istirahat dulu, lenggah riyen, duduk dulu. Monggo. Lenggah riyen nggih. Wau kan ket wau sampun sadean. Monggo istirahat riyen, mangke kula lanjut. Atau jamaah yang ngalahi. Kalau jenengan yang mau beli, jenengan yang keluar. Ngoten nggih? Biar tidak menginjak-injak kakinya jamaah. Setuju? Monggo istirahat riyen. Istirahat dulu. Lungguh sayangku, lungguh. Nggih. Monggo istirahat rumiyin. Duduk dulu. Nanti setelah pengajian jualan lagi mboten napa-napa. Kula nderek salam malih sedaya jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salame kula tak dungakno duwite tambah akeh. Sing ora jawab salamku tak dungakno sandale ilang. Lah salam niku ngucape sunnah, tapi jawabe hukume wajib. Ngucap salam niku hukume sunnah, tapi jawab salam hukume wajib. Lah kula ngucap salam tenggene jenengan, kula angsal ganjaran. Jenengan nek mboten jawab salame kula, dosa napa mboten? Hah? Dosa. Walah, mriki ngapa nggih? Nggih, mboten napa-napa. Nak kula dikengken basa ngapak mboten saged. Berarti kula ngomongnya tak pelan-pelan wae. Ben jenengan paham nggih? Nggih. Kula nderek salam sepindah malih. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, pejabat pemerintah, tokoh masyarakat, tokoh Nahdlatul Ulama ingkang tumut hadir sak menika. Tak lupa segenap komunitas nelayan Pontianak. Ingkang mengadakan acara pada pagi setengah siang hari ini. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, Abah Kiai Danawi, Kiai Ta'rif, Kiai Mashkur, Ustadz Zaini. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kiai Hashim dan perangkatnya, Ketua Komunitas Nelayan Pontianak sekaligus Ketua Panitia, Bapak Mulhani dan jajaran panitia, Bapak Anas, Bapak Sabudin, Bapak Ratim dan seluruh anggota yang kompak mensukseskan acara pada hari ini. Ingkang kawula hormati pengurus Jam'iyah Raudhatul Huda, wabil khusus segenap anggotanya. Ingkang kawula hormati ugi sahabat Banser ingkang tumut berperan. Ingkang kawula hormati segenap warga masyarakat Desa Dukoh. Oh, Dukoh itu dusun ya? Desa apa? Blobok. Ingkang kawula hormati segenap warga masyarakat Desa Blobok, Dukuh Purwodadi, Desa Loh. Lah iki lho tulisane Dukuh Purwodadi, Desa Purwahamba. Lah Blobok iku mau apa? Dukuh Purwodadi, Desa Purwahamba nopo Blobok? Dukuh Purwodadi, Desa Purwahamba dan Desa Blobok, Kecamatan Suradadi, Tegal, Kabupaten Tegal. Ingkang tumut hadir sak menika ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Sing tumut hadir tenggene mriki jasmani sehat. Sehat alhamdulillah, rohani sehat. Sehat alhamdulillah, dompete sehat napa mboten? Nak mboten sehat kula dongakno ben dompete mulai pengajian sehat kabeh. Amin Allahumma amin. Dompete sehat, dompete ora sehat tetep ngucap alhamdulillah. Soale nopo? Kadang-kadang awak dhewe niku lali. Kadang-kadang kita itu lupa mengucapkan alhamdulillah. Padahal ngapunten sehat, kondisi kuat, jenengan saged tumut pengajian niku sudah nikmat. Gek kadang-kadang kita menilai kan tentang harta saja. Sing duwete akeh sing paling bahagia, padahal urung tentu, padahal belum tentu. Padahal sing bahagia niku bahagia bukan hanya di dunia saja, tapi juga di akhirat. Sesuai dengan yang biasa kita baca, Robbana atina ya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Bahagia itu ternyata ada dua, bahagia tenggene donya, bahagia tenggene akhirat. Gek ngapunten, kenapa kok ada hubungan vertikal dan horizontal? Kenapa ada hubungan memperbaiki kepada Allah dan kepada sesama manusia? Bukti bahwa bahagia itu bukan hanya di dunia, tapi juga di akhirat. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ibu, sampun kenal kali kula napa dereng? Sudah kenal sama aku apa belum? Kok belum? Wis kenal apa urung? Urung. Ya wis. Nggih. Asmane kula Umi Laila. Dalem saking Surabaya. Nek tenggene mriki Surabaya paling dadi Surabaya. Nggih, soalnya wong Tegal. Dalem saking Surabaya. Surabaya kali Tegal niku nggih beda. Nek tenggene mriki napa? Beda. Surabaya niku kabeh-kabeh akhire dadi O. Nggih to? Nek kene Surabaya, Surabaya dadi O. Nek kene A, Surabaya O. Beda A bahasa antara Surabaya dan Tegal niku ngapake? Tapi nek tradisi asline meh-meh padha. Meh-meh niku hampir sama. Lho, wong padha wae nang Surabaya padha, nang kene pada. Nang kene Surabaya, nang kono Surabaya, nang kene pada, nang kono padha, nang kene camat, nang kono kok comot? Jadi kalau jenengan biasa lihat kula tenggene HP, pasti tahu bahwa setiap kula mulai pengajian ada sholawat yang tidak mungkin kula tinggal, tidak mungkin tidak kula baca. Nek ora lali, nek mriki lali napa? Nak ora lalen, nek ora kelalen. Astagfirullahaladzim. Nak ora kelalen yo gupuh. Semerap gupuh. Gupuh itu terburu-buru. Apa kalau di sini? Nek ora kelalen yo gugup. Nak pas kula gugup, pas kula kelalen niki wajar tidak kula baca. Tapi sakniki kan kula mboten lagi kelalen, mboten lagi gugup. Jadi dibaca. Kenapa kok ada sholawat ini? Kenapa kok saya dipeseni sholawat ini oleh guru saya? Karena mengistiqomahkan, ngistiqomahno. Karena begini Bu, jujur saja kalau istiqomah berat-berat kula mboten saged. Isone mung maca sholawat. Sedangkan nek kepengin dungane mandi, nek kepengin dongane mandi, semerap mandi, mandi niku kok adus. Mandi niku manjur. Kepengin dungane mujarab, carane kudu duwe istiqomah. Istiqomah apa? Istiqomah apa saja. Jenengan misale aku tak duwe istiqomah setiap pagi baca sholawat 1000 kali misale. Contoh, ibu-ibu nak maca sholawat sedina sewengi ping pira? Ya minimal 100.000 kali. Contoh itu hanya istiqomah saja. Lah kula jujur nek abot-abot mboten saged. Dadi sing gampang-gampang mawon pas pengajian kula maca sholawat. Tapi khusus untuk sholawat ini kula mboten diiringi rumiyin, tidak di backing vokali dulu, fokus ke suara jamaah, mangkin jenengan gantos-gantosan kali kula. Gantos-gantosan itu ganti-gantian, saut-sautan, sing khusyuk, sing khidmat. Ngaten nggih? Kula angsal nyuwun tolong, ngapunten kula radi rewel di sekitar panggung, jenengan nek rokokan jenengan minggir dulu. Kula krasa niki. Minggir dulu sementara suarane kula sampun telas, mengke tambah entek mboten anu. Minggir dulu, Menjauh dulu biar tidak kesini, ngoten nggih. Ngapunten, kula radi rewel, gadah asma kula, dadi nak kecentok titik mboten kiat. Ngaten nggih. Make gantos-gantosan riyen kali kula. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala Salatullah ala Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Ala Tah Salatullah ala Moga-moga barokah waosan solawat, barokah bacaan solawat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali, tak lihat wajahnya orang sini, wajah-wajah orang kaya. Kaya iman, kaya hati, kaya harta, kaya duit, duwite akeh. Mulai pengajian duwite tambah akeh, rezekine tambah akeh, utange lunas kabeh. Sing ngamine kebanteren utange tambah akeh. Soalnya mesti jenengan nek didongakne mugi-mugi awake sehat, amin. Mugi-mugi jenengan tambah kuat, amin. Utange lunas kabeh, amin. Napa malih gek ngapunten. Niki kan acaranya dikemas dengan judul doa dan tasyakuran bersama kagem nelayan, leres nggih. Dadi niki kados komunitas nelayan Pontianak, ngoten nggih. Niki komunitas nelayane tenggene mriki sedaya. Kempal tenggene mriki. Ayo didongakne bareng-bareng mugi-mugi rezekine tambah lancar. Jenengan sing ndongakno ya rezekine tambah lancar. Kenapa bisa begitu? Doa yang baik itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Semakin banyak mendoakan orang lain, semakin banyak doa itu kembali pada diri kita sendiri. Contoh, jenengan setelah sholat mendoakan keturunan anak-anak se-Indonesia. Saben bakdo sholat donga. Nek ten mriki donga napa? Donga. Saben bakdo sholat donga. Dongane piye? Nek mriki piye napa? Priben. Dongane priben. Lah kok guyu iku? Dongane priben, ya Allah, tolong semoga Cita-cita seluruh anak se-Indonesia mugi-mugi tercapai. Jenengan mendoakan anak-anak se-Indonesia. Ono wong piro iku? Ono wong piro? Wakeh. Jenengan dungakna kabeh. Jenengan dungakno kabeh, doa yang baik kembali beribu-ribu. Kenapa? Karena yang jenengan doakan anaknya banyak luar biasa. Do you understand? Yes, wis paham ora paham pokoknya muni. Do you understand niku artine apakah kamu paham? Yes. Do you understand? Yes. Wis paham ora paham pokoknya muni. Nopo malih ini adalah bentuk kerja keras. Ono wong muni, alah nyapo kerja ngoyo-ngoyo, lapo kerja susah-susah, wong duit ya ora digawa mati. Salah, ya bener, tapi salah, tapi ya bener. Maksudnya pripun? Maksudnya kula jenengan iki tetep kudu kerja keras, tetep kudu berusaha meskipun duit ora digawa mati. Nopo malih wong lanang? Soale wong lanang niku tugase memberi nafkah lahir dan batin. Ana wong lanang jarene imam tapi ora kerja, bojone ora mangan, kedosan napa mboten? Dosa. Bojone ora mriki dosa. Lah sing penting paham. Dosa napa mboten? Dosa. Wong gak ada tanggungan memberi nafkah kok ora kerja. Bahkan ngapunten, dulu itu ada sahabat namanya Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori. Siapa, Bu? Ada sahabat namanya Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori. Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori ini pernah papasan dengan Rasulullah. Menyapa Rasulullah, Assalamualaikum. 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 Kum. Hey. Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori niki kepanggil kalih Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kabeh sahabat padha salaman kalih Kanjeng Nabi. Semua sahabat salaman kalih Kanjeng Nabi kecuali siji sapa? Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori. Ditanya oleh Kanjeng Nabi, "Hei Sa'ad, lapo kok gak salaman? Lah kepanggih kalih kancane, kepanggih kalih kula, kepanggih kalih sahabat kok ora salaman?" Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansori jawab, "Nopo? Saya malu Jeng Nabi. Kula isin." Ya, basane ngaten nggih. Kula isin. Napa kok isin? Ya Allah ngapunten nggih. Pak Lurah, untung Pak Lurah sabar. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih, pancene modele ibu-ibu kene kaya ngono iku. Nak kaya ngono iku ning kene napa basane? Ya wis kaya kowe pancene modele. Pun lajeng. Lanjut. Sa'ad bin Mu'adz Al-Ansori niki ora gelem salaman kalih Kanjeng Nabi. Napa o? Dekne sanjang, dekne ngomong, "Jeng Nabi, saya tuh malu Jeng Nabi." Malu kenapa? Malu soalnya ini tangan saya kasar. Tangan saya itu kasar sekali karena saya itu setiap hari itu saya ke hutan untuk mengambil kayu, setelah itu saya jual ke pasar dan uangnya untuk apa bahasa Indonesianya apa? Wis pokoknya mengbandani duit niki kula damel bandani ibu lan bojo kula lan anak-anak kula. Jadi dia menafkahi siapa saja, ibunya, istrinya, anaknya. Ibu niki sadean ta? Oh, ya kula seneng nek ana wong sadean lungguh ngono ku. Ya, siap. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada siapa saja? Ibunya, istrinya, anaknya. Berarti dia juga menafkahi ibunya. Dan sekarang banyak sekali anak-anak sing wis sukses tapi karo lali karo wong tu. Nggih napa mboten? Neng kene ana napa mboten? Kathah. Nak mriki kathah napa akeh? Sithik napa akeh? Akeh arek kaya ngono. Areke ya teko ning kene. Larene ya teko ning kene. Lanang apa wedok? Lanang apa wadon? Wadon. Masya Allah. Areke gawe kudung apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Pun lajeng lanjut. Sa'ad bin Mu'ad al-Ansori ketika dia mau bersalaman dengan Rasulullah, dia nggak mau, tangannya kasar. Akhirnya apa? Tangannya Sa'ad bin Mu'ad al-Ansori langsung ditarik oleh Rasulullah, dicium. Terus Rasulullah bilang, ditanyai oleh sahabat, kenapa ya Rasulullah kau cium tangannya Sa'ad bin Mu'ad al-Ansori? Dipegang oleh Rasulullah, ini adalah tangan calon penghuni surga. Kenapa bisa begitu? Karena dia bekerja keras. Kadang kan ono wong lanang ki isuk turu, awan dalu mengko turu wae. Mengko tangi-tangi sing dicekel HP. Ngono wi kadang-kadang nek ngomong karo bojone sing wadon muni ngene, "Ayo penuhi hakku." Sampean melayani aku iku ya hakku, tapi laki-laki memberi nafkah itu juga hak perempuan, kewajibane wong lanang. Do you understand? Makanya nek ana wong kerja keras, aja diilokno, semerap diilokno. Ora ngerti. Diilokno niku diolok-olok. Apa? Kalau di sini napa? Aja diboyoki. Boyoki. Nak ana wong kerja keras aja dipoyoki. Justru sing kudu dipoyoki niku sing ora gelem kerja. Nggih napa mboten? Ya Allah, kula lho sampe bingung kate muni kerja kerja. Nggih ra apa-apa, pancene beda basane gak apa-apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing kudune kerja keras, nggih ngapunten, sekarang kan zamannya kesetaraan gender. Sing wedok niku kerja, sing lanang mboten napa-napa. Nggih gak apa-apa, tapi tugasnya laki-laki adalah memberi nafkah lahir dan batin. Nggih ngapunten Bu, dadi imam niku ya gak gampang. Jadi seorang pemimpin itu tidak gampang. Bukan hanya sekedar menafkahi lahir dan batin, tapi juga memastikan istri dan anak-anaknya terbebas dari api neraka. Memastikan anggota keluarganya tidak ada yang menyentuh api neraka. Gek seduwoyo sak keluarga niki ngapunten kudu iso jaga iman lan takwane. Napa malih sakniki sudah tahun 2025. Ajaran macem-macem. Ajaran niku aliran macem-macem. Ono suatu daerah niku ada ajaran menganut begini. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Napa niku? Jadi mereka mengajarkan bahwa ketika semua bayi lahir itu dalam keadaan suci, maka ketika beribadah mereka juga harus dalam keadaan suci, tidak memakai apa-apa, tidak ada barang donya sing nemplek nang gone awak. Niku ajarane kaya ngono. Makane iki hati-hati maksude. Maksude niku hati-hati. Maksudnya pripun? Niki ajarane kados ngoten. Mereka percaya bahwa bayi lahir niku ora nggawa apa-apa, dadi nek pas ibadah ya ora gawe apa-apa. Dadi bahasa Arabe niku al-uda. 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 Tapi memang dipikir secara akal, dipikir secara logika, masuk akal. Lahir dalam keadaan suci, sholat dalam keadaan suci juga, tidak membawa apa-apa, lahir tidak membawa apa-apa, sholat juga tidak membawa apa-apa. Ya bener, masuk secara logika. Tapi coba jenengan bayangne, jamaah neng masjid ora gawe apa-apa. Ki bahaya, nggih napa mboten? Makanya semuanya harus disaring. Itulah kenapa anak-anak kedah duwe ilmu agama. Nggih napa mboten? Wonten malih aliran wonten tenggene suatu daerah. Dulu kula menyebutkan daerahnya, tapi koyoke lebih bijak nek ora disebutne daerah. Ada suatu daerah yang di situ mengajarkan kalau sholat itu biar lebih mudah berinteraksi dengan Allah itu harus pakai bahasa sehari-hari. Jadi gawe bahasa sedino-dino, nek Arab ya Allahu Akbar. Nek Indonesia ya Allah Maha Besar. Nek Surabaya ya Allah gede lho, rek. Nek basa Tegal piye? Gede banget napa? Napa-napa? Lah, coba gawe basa Tegal. Allah gede nemen. Kalau dipikir secara logika masuk akal, tapi tidak sesuai dengan ajaran yang dibawa kali Kanjeng Nabi. Itulah kenapa dadi imam niku ora gampang, dadi wong lanang niku ora gampang. Makane wong lanang ojo diseneni wae. Ojo dibentaki wae. Nek meriki dibentaki napa? Napa? Ganengi, ganyami. Makane dadi wong wedok aja seneng ganyami, wong lanang aja diganyami bae. Sakno lho, Bu, wong lanang iku delok Pak Lurah iki kuru. Sallu ala Nabi Muhammad. Kadang kan ana wong wedok ki muring-muring wae, isuk marah-marah, siang marah-marah, malam marah-marah. Tapi ngapunten, biasane wong wedok sing senengane muring-muring niku wong wedok sing ora nyekel dhuwit. Makane wong lanang nek kepengin wong wedoke ora marah-marah, nek kepengin ora digayami, ya kekono dhuwit. Nggih napa mboten? Hidup wanita. Loh. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir meriki pinaringan seduwaya rezekine tambah kathah. Anake soli-solihah. Soale nek anak-anak gak soli-solihah niku nyusahno wong tuane. Sedih, anak gak apik, wong tua sing sedih, nggih napa mboten? Karena kenapa? Kalau anak-anak baik, orang tua meninggal dunia, semua rebutan mendoakan. Tapi kalau anak gak soli-solihah, orang tua meninggal dunia, anak-anake padha royoan warisan. Nggih napa mboten? Ten mriki wonten kaya ngono kuwi? Wonten napa kathah? Ero aku wonge gawe kudung kuning pokoke. Semerap wonten lagu lamun wong tuwa kliru mim pine. Pripun niki pengajiane diluk napa suwe? Diluk napa suwe? Suwe? Ya wis, ayo melu nyanyi nggih. Lamun wong tuwa kliru mim pine, alamat bakal geton burine. Lamun wong tuwa kliru mimpine, alamat bakal geton burine. Wong tuwa loro kondur ing ngarsa Pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Monggo Allahumma sholli wa sallim. apik, anak mesti melu apik. Nak wong tuane sae napa-napa? Oh, ora katon. Oh, kepengen dideleng. Ya tak delenge kene. Nak wong tua apik, anak mesti melu apik. Nggih napa mboten? Kalau orang tuanya memberikan contoh, anak pasti melu, anak pasti ikut yang dicontohkan kedua orang tua. Ana wong tua loman, semerap loman? Loman meriki napa? Ana basa lumo, ana basa bloboh, meriki napa? Apa Pak Lurah? Blabah. Ana wong tua blabah, ngajari anake blabah, ana roti. Kancamu piro? Wong limo, dibagi limo, seret, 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 kekno kanca-kancane, mangan bareng. Nak wong tua medit, mriki medit napa? Pelit. Ana wong tua pelit, ana roti, ngomong nang ngene anake, sing iki tenar ana tenggale. Nggo dhewek. Nggih napa mboten? Semerap ora ana tunggale. Ora paham. Ora ana maneh. Hah? Oh, laka maning. Lah wong tua pelit, mesti roti kok ora dibagi lima. Singit tenan. Napa nek singit tenan napa? Sembunyikan, sembunyikan. Apa Pak Lurah? Diumpetena laka maning. Ning kene ana wong wedok kaya ngono. Wah, wah. Wonge ya teko ning ngene to. Nggih, wonge gawe kodhong apa? Enake ireng. Neng kene sing gawe kodhong ireng ora mek aku tok. Ya kodhong ireng ya akeh sing gawe. Kodhong ireng iki ning nisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Tetep ora mek aku tok. Ki akeh sing gawe kodhong ireng nang kene. Jajal kodhong irenge ngadeg apa lungguh? Ngadeg apa lungguh? Lungguh. Wonge nyekel mik apa ora? Nyekel mik. Sopo wonge? Tapi lek tiyang mriki insyaallah blabah sedaya nggih. Ora ana sing pelit nggih. Tenan. Tenane. Coba tak takoni. Tenggene masjid, masjidnya di mana masjidnya? Sana. Masjid di sana. Tenggene masjid wonten kotak infak napa mboten? Ada. Misal jenengan ketemu kotak infak tenggene masjid. Buka dompet, ana dhuwit 50.000 ambek 2.000. Sing mlebu sing endi? Jare blabah. Tradisi harus dirubah. Kalau sedekah jangan pakai uang kecil, tapi pakai uang pantas. Kula mboten ngongken, mboten ngengken orang ngongkon gawe duit gede. Orang ngongkon gawe uang besar, pakai uang yang pantas. Misal ning gone dompet ana dhuwit 50.000 ambek 2.000, sing dilebokne sing pundi? 50.000, tapi doleki susuke. Pokoke sedekah aja gawe duit cilik, tapi duit pantas. Ngoten nggih Bu nggih? Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Wajahnya langsung berubah. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya yang ada di dompet. Ojo duit cilik tapi duit pantas. Monggo, mana petugas kotak infaknya di mana? Oh itu. Bola gayane kok ono selendange ning kono. Monggo, monggo jalan-jalan. Niki wau tak bedhek sing paduan suara. Ya, ya jalan. Napa kalau tradisi di sini pakai kardus atau pakai ya Allah. Oh ya apa-apa, ya saya ya jalan, jalan, monggo. Jalan, disiapkan uang terbaiknya. Kula kalih ngiringi kalih sholawatan ngaten nggih. Monggo jalan. Yuk jalan, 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 monggo. Padang bulan, padange kaya rina bulane sing awe-awe. Rebutan warisan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi, salatan daimatan bidawami mulkillahi. Bu, nyambut. Nyambut. Nyambut itu pinjam-pinjam apa? Nyileh-nyileh. Weh, alhamdulillah, niki saking Pak Lurah, alhamdulillah. Warna abang. Burine. Ora nggo duit nyileh kancane. Monggo. Grebadroy niki mas-mas napa bapak-bapak? Weh, oh nyileh Pak Lurah weh. Alhamdulillah. Ya Allah, abang iki. Matur nuwun. Grebadro niki bapak-bapak apa mas-mas? Mas-mas apa kok brengosen? Alhamdulillah. Ki mesake soalnya Grebadro biasanya ra gablek duit. Ora ngejek pancen iya. Soalnya sik bujang-bujang biasane. Iki sik bujang-bujang toh? Apa? Alhamdulillah niki sampun ngisi sedaya nggih. Sampun? Saya jajal, kodong ijo wis apa urung? Wis. Kodong abang wis apa urung? Wis. Kodong kuning wis apa urung? Wis, sing urung kodong? Kodong ireng urung? Ngisi, Mbak. Napa? Mantap. Siji cukup kurang? Cukup kurang? Ya kok kurang terus? Telu cukup kurang? Wes ora takon maneh. Nggih, nggih. Hati-hati Pak Lurah, iki Pak Lurah koyoke kate ndolek iwak iki. Seneng kula Pak Lurah iki ramah, seneng kula. Tepuk tangan riyen kagem Pak Lurah. Jene wong Tegal iki unik-unik nggih Bu nggih. Biasane kula nak nganu kotak infak niku nak ora kerdus ya surban. Neng kene gawe niku namine napa? Caduk. Caduk kuwi gawe golek iwak. Ya Allah. Cotong. Cotong cumi. Gawe golek cumi. Salu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing ngisine akeh tak dongakno putra-putrine solih-solihah. Anake apik kabeh. Ora royokan warisan. Sakniki sekarang begini, anak-anak royokan warisan niku tenggene pundi-pundi, di mana-mana. Tenggene pundi mawon ora kena dipilih. Biasanya nang kene penggaweane royokan warisan. Mboten. Nang ndi, di mana-mana sekarang kayak gitu. Wong tuane nembeh meninggal jam 7, jam 9 wis padha tukaran royokan warisan. Iki jarene ibu iki tanahku iki. Jare mase, iki jare ibu iki tanahku. Wong tanah beda sak meter iso bacok-bacokan. Tanah beda 2 meter iso bacok-bacokan. Ngono ku mergo ora disangoni ilmu ak. Kalau dia punya ilmu agama, dia tahu menghitung warisan itu ada ilmunya. Ono ilmu sing jenenge ilmu faraid. Oh, nek lanang bagiannya sekian, nek wedok bagiannya sekian. Niku ngoten. Loh, nek kula mboten paham pripun? Kalau misal saya nggak paham ilmu faraid bagaimana? Tanya kepada orang yang mengerti. Kongkon ngitungno, kongkon nek mriki napa kongkon? Minta tolong untuk dihitungkan. Tolong dihitungkan. Niki hartane ibu kula sak menten, hartane bapak kula sak menten. Ini nek lanang oleh piro, nek wedok oleh piro. Itu kalau orang peduli dengan ilmu agama. Do you understand? Yes. Makanya mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Lah, neng Umi mau ngomong apa? Yes. Sallu ala Nabi Muhammad. Pastikan semua keturunannya solih solihah. Gek para imam dan pemimpin keluarga, pastikan semua anggota keluarganya sangu ilmu agama. Karena apa? Ketika orang meninggal dunia, ketika wong wis seda, mriki seda, sedo, mati. Pejah, ana wong pejah sing dibutuhno duduk donya, tapi napa? Donga. Dia tidak butuh uang. Karena apa? Meninggal dunia ra nggo duit. Dia tidak butuh dagangannya. Karena apa? Wong meninggal dunia ora butuh dodol pentol. Wong meninggal dunia mek butuh donga, nggih napa mboten? Wonten salah setunggal cerita. Niki sampun napa lanjut? Lanjut. Lanjut terus. Wonten salah setunggal cerita. Ada sebuah cerita. Jadi ono ibu-ibu niku duwe anak. Punya anak. Punya putri. Meninggal dunia. Anak wedok mati. Terus ibu niki wau wadul. Wadul itu ya wadul pokoknya. Wadul tenggene tiang alim sing tenggene meriku dipercaya ada orang alim namanya Imam Hasan. Sinten, Bu? Imam Hasan. Imam Hasan iki wong alim, disopo, diparani, disowani kalau ibuke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, Bu, pinarak pinarak, monggo lenggah rumiyin, monggo monggo lenggah lenggah pinarak pinarak, diunjuk diunjuk rumiyin, monggo monggo monggo. Ya diunjuk. Diunjuk rumiyin, diunjuk rumiyin. Monggo monggo diunjuk rumiyin, diunjuk rumiyin. Mantun ngoten, setelah itu ibu ini bilang, "Wahai Imam Hasan, aku rindu dengan anakku. Aku kangen dengan anakku. Semasa dia hidup, saya sangat mencintai anak saya. Saya sangat mencintai putri saya." Wong jenenge wong cinta, Bu. Nek wong cinta kan di mana-mana ingat. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu ke. Iki jamaah apa? Akhirnya apa? Ibu ini bilang ke Imam Hasan, "Saya kangen dengan anak saya. Kulo kangen kalih anak kulo. Aku iki kangen banget karo anakku. Nopo aku iso ketemu? Aku kepengen ketemu." Imam Hasan bingung. "Loh, maksudnya ketemu bagaimana?" "Saya kepengen bermimpi. Kulo kepengen mimpi ketemu anak kulo." Ternyata beneran. Ibu niki wau diparingi amalan kali Imam Hasan. "Ibu, sholat isya, setelah sholat isya, sholat 2 rakaat, setelah sholat 2 rakaat, baca sholawat sampai jenengan ketiduran." Nah, boso Tegal ketiduran apa? Keturon. Kelayat turu. Kelayat turu. Terus mantun ngoten, tidurlah ibu ini bermimpi. Mimpi nopo? Mimpi ketemu anaknya, mimpi ketemu putrinya. Tapi kondisi putrinya mengenaskan. Kondisi anak ini ki menengaskan, menengaskan sama. Kondisi anaknya ini mengenaskan. Kakinya dipasung, tangannya diborgol, badannya tercabik-cabik, kesayat-sayat ra karu-karuan. Ternyata anak ini kena siksa. Akhirnya nopo? Akhirnya ibu niki mau nangis, setelah itu bangun dari tidurnya, wadul malih tenggene Imam Hasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa, Bu? Saya sudah bertemu dengan anak saya, Imam Hasan. Oh, alhamdulillah pun ketemu berarti nggih. Nggih. Tapi kondisi anak saya mengenaskan. Anak kula disiksa. Napa kula saged nulungi anak kula? Napa kula saged menolong anak saya biar tidak dapat siksa? Imam Hasan bilang, "Bisa." Bis sodakoh, dengan menggunakan sodakoh. Monggo jenengan sodakoh kepada anak yatim, fakir miskin, kepada orang yang tidak punya, anak yatim piatu sampean sodakohi kabeh. Setelah itu minta mereka-mereka untuk mendoakan anak sampean. Akhirnya nopo? Disodakoi, paringi duit. Setelah itu niki anak yatim dikongkon dungakno putrine ibu niki wau. Sampai suatu ketika ternyata setelah didoakan, anaknya ibu ini tadi temenanan terbebas dari siksa. Taunya dari mana? Taunya bukan ibunya yang bermimpi, tapi siapa? Imam Hasan. Imam Hasan ini dadak mimpi. Mimpi nopo? Mimpi nenggone panggon putih, ana wong wedok lungguh nenggone singgasana. Ana wong wedok lungguh nanggone kursi gedhi apik. Terus mantun ngoten disapa kali Imam Hasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Imam Hasan. Imam Hasan kaget. "Loh, kok kamu kenal sama aku? Kok sampean kenal karo aku?" Terus Mbak E jawab, "Loh, sampean lali tak karo aku? Sampean lupa apa ambek aku? Aku ini anaknya ibu yang wadul niku loh." "Loh, tapi kok berbeda dengan cerita ibu? Ibunya bercerita kalau jenengan disiksa. Jenengan badannya tercabik-cabik. Tapi kok di sini sampean longgoh enak? Tapi kok di sini kamu duduk enak di atas singgasana, leha-leha, lagi santai, kawan. Kok enak kamu duduk di sana, sedangkan ibumu bercerita kamu mendapatkan siksa?" Anaknya menjawab, "Ya Imam Hasan, aku terbebas dari siksa karena kau menyarankan ibuku untuk bersodakoh lalu memintakan doa atas namaku." Berarti wong mati niku mek butuh donga. Nggih napa mboten? Wong mati, makanya kalau jenengan ada acara haul, biasanya kalau orang Jawa ono 3 dinane, 7 dinane, terus 40, terus 100, terus hah? Setahun. Nek setahun mriki napa basane? Pendak. Mendak. Nah, itu kenapa kalau ada acara begitu? Untuk minta doa. Dungakno ahli kubur. Makanya kalau ada acara begitu usahakan datang. Usahakan teko. Nak mriki napa? Teka. Usahakan teka. Janjut. Nganjung. Nganjuk. Anjung. Apa sih? Anjuk. Usahakan kalau ada haul seperti itu jenengan anjuk. Usahakan datang. Kenapa? Biar dimintai doa sing dungakno akeh. Lah kadang kan kita pilih-pilih. Nek sing ngundang wong sugih, teko. Nek sing ngundang wong ra duwe, ora. Wong kene ya kaya ngono. Nggih. Tiange nggih dugi te mriki. Teko nang ngene. Wonge gawe kodhong apa? Ireng. Didungakno. Soale napa wong mati niku namung butuh donga. Napa malih kula seneng nek ana acara pengajian kaya ngene. Ana arek cilik-cilik melu lungguh, anteng, sing dagang-dagang ya anteng, lungguh. Seneng kula, doyan. Doyan niku ya seneng. Seneng iku ya doyan. Wis pokoke seneng ngoten lho. Pokoke nek ana kaapian, sedaya tertib, kula niku seneng. Jenengan nggih pun remen nggih Bu nggih? Remen. Sebenarnya jenengan kalau melihat sesuatu itu jangan melulu fokus terhadap jeleknya. Ojo melulu fokus ning gone eleke. Tapi sampean doleki apike. Sekecil apapun. Ono acara kaya ngene, niki panitia sudah susah-susah menata. Damel acara kaya ngene iki ora gampang. Angel. Soro, semerap soro. Soro itu payah. Payah, susah, mikir, butuh tenaga, butuh otak, butuh pikiran. Wi panitia iso-iso sampai ora iso turu. Mikiri acara niki, makanya ono acara iso berjalan koyo ngene, ketoto, apik, jenengan ojo sampai ngilokno panitia. Napa malih biasane panitia niku rawan dipaido. Semerap paido? Paido niku rawan digayami. Nggih napa mboten? Mereka sudah berusaha, makanya jenengan apresiasi, tepuk tangan riyen kagem panitia. Sing tepuk tangan tak dungakno rezekine lancar. Duwite tambah akeh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Lah tepuk tangan lho mboten purun. Ayo tepuk tangan bareng-bareng. Nah. Iki sing tepuk tangan langsung ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Dani yo senenge wong tuwa delok anake apik, sore-sore budal ning gone TPQ wis adus, budal arep nandi le, arep nandi Nduk? Nek mriki napa? Nok. Arep nang ndi, Nok? Ngaji nang TPQ. Mriki ana TPQ napa mboten? Wonten. Arep nang ndi? Ngaji nang TPQ. Ya Allah, dilihat wajahnya cantik, klambine apik, akhlaknya baik. Seneng napa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu, bocah cilik cilik jejer mare mare. Mboten semerap lagu niki? Ora ngerti? Ya wis ngene. Tak kula baturi akhire mesti bocah cilik cilik jejer mare mare. Tapi sing penting jenengan melu tumut, aja mung ngowo tok. Nek ora hafal ngeten, cilik ngoten. Soto, ayo coba. Bocah cilik cilik jejer mare mare sandangane resik tumindake becik. Malih, bocah cilik jejer mare mare sandangane resik tumindake becik, sandangane resik tumindake becik. Becik niku napa? Apik. Jenengan milih becik napa apik? Apik. Ayo tumindake apik, sandangane resik tumindake apik. Sholawatan. Sholli wa sallim daiman ala hada sholli wa sallim daiman ala hada wal ali wal sahabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Bocah cilik. Dalane resik tumindake becik. Sholli وسلم دائما على أحمد. Ala hada sholli. وسلم دائما على أحمد. والآل. والصحاب. ما وحدا. والآل والأصحاب. قد وحدا. Anak lanang nandur jagon, cilik ngaji le cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Lelo lelo legong, anak lanang nandur jagon, cilik ngaji le cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji le cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji le cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. وسلم دائما على أحمد. Ala hada sholli. وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Sampeyan ini nyuting apa? Lah, nyuting yang ngene. Ya nyuting sing bener to, Le. Rene rene tak sangoni rene rene. Tak sangoni naik naik naik. Piye nak naik? Dolek tangga, dolek tangga. Kamu mau juga? Mau pora? Mau pora? Munggah, munggah. Munggah. Mau pora? Nak ora usah. Mau ora? Ayo cilik-cilik kene, kene, naik. Aja kabeh diunggahno. Oh, nggih, nggih. Nih, nih, nih. Nih, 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 nih. Lah iki sapa? Iki sampean siapa? Kamu siapa? Masya. Oh, iya iya. Iki mau perasaan sing tak kongkon munggah loro. Iki kok ana nyempil siji sapa? Cek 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 cek. Nah, kamu ini. Siapa dulu? Siapa dulu? Siapa dulu? Iki kok ambek kecapan kabeh iki nyepi. Ya wes, kamu dulu aja ya, sini sini. Kamu kalau di sini nggak kelihatan, ke sini ke sini. Pegang. Ayo. Sini sini. Siapa namamu, Nduk? Nok, Nok, siapa namamu, Nok? Mbak Masya. Hah? Mbak Masya. Mbak Mazia, kamu naik disuruh siapa? Kamu naik ke sini disuruh siapa? Dipakai mic-nya cintaku. Oi. Kamu naik disuruh siapa? Pengen. Hah? Pengen. Oh, pengen sendiri. Emang naik mau apa? Mau apa? Kamu naik ke sini pengen apa? Piye bosone piye? Boso ngapake piye? Sampun, sampun, kula tangleti piyambak mawon. Aman. Kamu ke sini mau apa? Dipakai mic-nya. Kamu ke sini mau apa? Salim. Oh, mau salim. Ya wes salim. Wes, sudah. Udah, ya wes. Wes, tenanan iki mong salim tok. Kamu mau apa ke sini sayangku? Kamu kalau mau disangoni jawab ya, jangan diem aja ya. Yuk, kamu kesini mau apa? Selawatan. Hah, mau solawatan? Oke, yuk solawatan. Ayo. Ayo solawatan. Solawatan apa? Solawatan apa? Solawatan apa? Selawat Nariyah. Oh, solawat Nariyah. Yuk, solawat Nariyah. Yuk. Ayo. Siji, loro, telu. Ayo, Nduk. Ayo sayangku. Hah? Hah? Ayo, Le. Nduk. Ayo, Nduk, cintaku. Ayo. Allahumma. Allahumma. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salama. Ya Allah. Ya Allah, kayak wong urung mangan iki. Miladi. Ya Allah. Lalu. Tanalu kotu wata waritu ukotu koto Iya. oho iku metu nalu biyo iku. Ora kok ibu maneh. Ya wis ora apa-apa yuk. Wes. Udah. Udah apa belum? Jawaban. Sudah apa belum? Sudah. Sudah. Oke, sudah? Tepuk tangan. Udah kan? Udah selawatan ya? Udah, oke. Sini, kamu berdiri. Dua orang berdiri. Kamu namanya siapa? Berdiri sayangku, berdiri. Kamu namanya siapa? Ayah. Raihan. Dicedekna ya. Wis mari, mangane wis mari. Wis mari. Mangan apa iku mau? Tahu. Tahu. Tahu oleh tekan di. Di. Oh, dina ibu. Ya Allah, enak ya gratis. Ya Allah. Ya wes, ini cedekno mike ya, ben orang-orang kedengeran. Kamu mau disangoni apa enggak? Ya mau. Ya mau. Kamu udah tahu belum namaku siapa? Umi Laila. Umi Laila. Ini banter di sini ya, cek cek banter loh. Ayo, cedekne. Namaku Umi Laila. Oke, kamu sudah tahu belum peraturan main dengan aku apa? Orang ngerti. Udah ngerti. Ngene, setiap kamu bisa menjawab satu pertanyaan, kamu dapat 100.000. Kalau dua berarti 200, kalau tiga berarti 300, kalau empat berarti tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab. Tapi tidak boleh didudoi. Tahu didudoi? Hah? Tidak boleh dibadek kena. Ya, badai kena. Ya, ora oleh dibadek kena. Nak dibadek kena berarti pertanyaannya batal. Sing pertama ora oleh dibadek kena. Yang kedua tidak apa ya peraturannya lali. Pokoknya ora oleh dibadek kena. Nek dibadek kena berarti pertanyaannya batal. Kalau satu pertanyaan kamu tidak bisa berarti tidak lanjut ke pertanyaan yang selanjutnya. Paham? Dipakai mic-nya. Paham? Do you understand? Do you understand? Yes. Yes. Kamu cita-cita mau jadi apa? Hah? Pilot. Pilot. Kenapa pengen jadi pilot? Kenapa? Kok pengen jadi pilot? Kenapa? Lah, kamu kenapa kok pengen jadi pilot? Kamu kenapa kok pengen jadi pilot? Pengen apa? Pengen apa? Pengen mabur? Pengen apa? Ya Allah, Masuk numpak pesawat. Oh, pengen numpak pesawat. Ya kamu kan naik pesawat gak perlu jadi pilot. Iki lapo iki ora usah melu-melu. Kamu kan naik pesawat gak perlu jadi pilot. Sampeyan ki kokor-kokor apa toh? Iki beneke copot. Apa? Oh. Ya Allah lele. Apa? Klambine kok suwek kabeh ngene to le. Ibu di sini enggak Ibu? Ibu Sini. Mana mana mana? Oh, iku ibu eh. Makanya ngomong ning ibu eh ya iki suwek kabeh klambine. Ya, oke? Oke, ayo berdiri yang tegak. Pertanyaan pertama buat kamu. Konsentrasi, fokus, serius. Siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Aminah. Betul? Tepuk tangan. Sama-sama. Sama-sama. Makasih. Hah? Makasih. Yo, sama-sama. Sudah apa lanjut? Lanjut. Lanjut. Pertanyaan kedua. Siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Ibu. Sik, sik. Ah, siapa? Orang ngerti? Orang ngerti? Kamu bisa lagu ini enggak? Abdullah nama ayahnya bisa enggak? Enggak. Ya wes. Ya ora apa-apa, ya wes. Ya wes tak ganti pertanyaannya ya, biar kamu bisa dapat 100.000 lagi. Karena kamu bisa menjawab Siti Aminah. Kamu tahu dari mana kalau ibunya Rasulullah namanya Siti Aminah? Sekolahan. Oh, sekolahan. Diajar kali bu guru. Oh, alah, kamu kelas berapa sih? 3. Kelas 3. Umur berapa? 9. 9 bulan. 9 tahun. 9 tahun. Kamu ulang tahun bulan apa? Maret. Maret. Kamu minta dikado sama aku apa enggak? Ini minta. Minta. Ayah ikut enggak? Kesini ayah ikut enggak? Enggak. Enggak. Ibu ikut. Kalau panggil ibunya apa? Ibu. Ibu. Enggak ta? Iya. Tenanan. Temenan. Temenan ya? Temenan. Oh, temenan. Iya, temenan. Iya. Ya wes, kamu kalau panggil ayah tadi kenapa enggak ikut? Kerja. Oh, kerja. Kerja di mana? Tegal. Tegal. Ya wes. Pertanyaan kedua buat kamu. Sik, tapi nanti pertanyaan keduanya nanti dulu ya. Aku mau ke teman kamu dulu ya. Oke? Nanti tak tambahi lagi, oke? Iya. Setuju? Setuju. Setuju. Nih, kasihkan teman kamu. Siapa namanya? Deni. Deli. Nama panjangnya siapa? Pratama. Denny Pratama. Denny Pratama. Kelas berapa sayangku? 6. Kelas 6. Sudah sunat? Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Kesini sama siapa? Mama. Mama. Mamamu mana? Rumah. Rumahnya. Rumahnya di situ. Oh, nggak ikut ke sini. Ikut. Di depan. Oh, iki mamane. Ayo, itu mamamu menyaksikan dirimu loh ya. Ojo ngisin-ngisini loh ya. Ayo, pertanyaan buat kamu. Pertanyaan pertama, coba tolong bacakan doa masuk kamar mandi. Bisa, yuk. Bismillahirrahmanirrahim, yuk. Bismillah dulu, yuk. Ngadep ngono, ngadep ngono. Ojo di udah kenal. Ayo. Bisa. Hah? Bisa. Gak bisa. Ya udah, wes gampang aja. Baca surat pendek ya. Tak pilihkan. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Oh, ya wes ayo Al-Qari'ah ya coba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Duh. anjalna Al-Qadar. Jare Al-Qari'ah kok inna anzalna. Ayo. Al-Qadar. Al-Qadar. Ya wes ayo Al-Qadar. Bismillah. Bismillah, bismillah. A'udzubillah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Ora usah gemeter. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun dia hatta matla'il fajr. Tepuk tangan. Kurang. Ya ayo kudu iso jawab tapi lho. Ya. Lah mau lho ora iso jawab iku mau doa masuk kamar mandi ora iso. So. Iya, piye? Ayo coba doa masuk kamar mandi. Allahumma. Allahumma ini ini pinter. Le, kamu kenal sama aku enggak? Kenal. Kenal. Namaku siapa? Milaila. Oh, rumahku di mana? Surabaya. Surabaya. Pertanyaan selanjutnya, aku cantik apa enggak? Cantik. Cantik. Karena kamu bilang cantik, tak tambahi 100.000. Wes, mudun, aja muni kurang maneh. Mudun. Oh ya, saya. Oke. Alhamdulillah. Semoga adik siapa tadi namanya? Dani. Dani, adik Dani jadi anak yang soleh. Cita-citanya tercapai. Semua yang hadir di sini diberikan putra-putrinya soleh-soleha. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita ya Bu ya. Jadi kalau kepengen anaknya soleh-soleha, kepengen anaknya baik, itu orang tuanya harus memberi contoh. Masih ingat tadi contoh yang kula berikan? Lah, orang tua yang mencontohkan kedermawanan ketika anaknya punya makanan dibagi untuk teman-temannya. Tapi orang tua yang mencontohkan kemeditan, kepelitan, satu makanan ora dibagi karo koncone malah dipangan. Lah kamu kok masih di sini kenapa? Hah? Kamu kok masih di sini kenapa? Bu, dipakai mic-nya. Kamu kok masih di sini kenapa? Bu. Lah terus piye? Gimana? Gimana? Udah apa? Maneh lanjut? Udah tenan. Wis ora disangoni maneh tenan. Wis ora gelem iki. Ora, temen. Ora gelem tenan iki. Hah? Hah? Gak kerungu aku. Meneo. Meneo. Apa itu? Meneo itu apa? Ini. Sama-sama. Sama-sama. Iya. Alhamdulillah sudah semua. Iku mau sing pertama pinter salim gitu. Nggih. Sing pertama mau wis pinter gitu. Nak mantut disangoni muni terima kasih terus salim. Niku asline sing bener niku ngoten gitu. Nggih. Semoga jadi anak yang soleh, jadi pilot. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Cita-citanya tercapai semua. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Al-Fatihah untuk raga kita, Al-Fatihah untuk badan kita. Semoga tetap diparingi kekuatan, diparingi ketabahan, luas kesabarannya, lapang dadanya, diberikan rizki yang halalan thayyiban. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Awas, jangan mengangkat bokong dulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa. Ya wis, tak dongakno urip wae. Tapi sing tenggene mriki sampai mantun donga, sampai setelah doa, saya doakan semoga rezekinya tambah banyak, bisa ziarah Mekah Madinah, anaknya solih-solihah, keturunan-keturunan yang ahli ibadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Allahumma ishana syafi wa afiyantal mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil Islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Bismillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Pasti ada bahasa-bahasa yang kurang berkenan atau kurang sopan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten. Sejatinya karena perbedaan bahasa ingkang kawula mboten sengaja bek menawa ana basane ingkang kasar, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.